aku tresnaku mring kowe ora samu tak eling janji-janjimu mung kanggo sliramu wong bagus jejantong hatiku waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji ngawangin dae sani wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti rino kelawan wengi dongaku mung siji Gustimu kisah datang takkan mati Ijalaras Indonesia Gustimu kisah kata takkan mati Gustimu kisah kata takkan mati Kurang piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye kurang? Mboten kurang piye-piye Pak. Sampun. Sampun. Wah ya. Iki mau sore sing ngendang ki mek aku mong siji Gustimu kisah kata takkan mati Gustimu kisah kata takkan mati Jadi ya berarti saat aku diwarai Mas Ardi harus rasi Pak Dodo. Oh iya lah Pak Dodo kadung ngangen-angen lho. Ndak ra. Pak Dodo lah. Ayo di gen marem. Jare bar marahan.
Marahan mbek sapa? Iya. Iya, coba. Gimana? Terjelas apa? Gak usah Mary. Apa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan reng. Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya. jel. Tak kira mbak tentang Jatiyoso niki wau Pak. Lah kiramu neng endi? Lagi tentang Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan kritik Karangasem. Takuti karo Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana mungkin main nggih Mbak, nggih Dek Saras. Tahu di teng Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiyoso, gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Ken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Saji kowe. Ah ya luar biasa. Ayo Nduk Ken ngateko. Nah, coba. Ya nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih Oh, langsung. dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh ngaten. Nggih. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi tenan. Wah. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek-capek lah nek gendong kuwi ya amoh ta aku. Yuk. Lah kok sumpah lahir batin. Insyaallah, bobotmu pira to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing ngabot iki dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun piro Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong Oh suwe. iya sautara suwe. Wis rong tahun kepungkur. Rong tahun kepungkur. Nggon jajal Ken dikarep kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia ya. Nggih, Pak. Ya nek kurange nyuwun pangapura. Nggih. Yo, printingane pelok di Predi. WA-an karo Cungpe wae. Ya. Iki garape pripun Pak Do? Ndangdut langsung. Nggih, manut. Ya langsung dangdut. Ya. Coba kayak ngapa? Monggo para kanca Dwi Jelaras. Lagu Bungah karya Niken Salindri. Yuk, dados. Ndelok YouTube ngono langsung ditulis rek langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Pak Dodo. Dodo. Konsultasi ini karo aku. Halah. Musuh. Berarti sama ngerti notasine. Alah kok gak apal aku iki. Ndang jajal piye lagune? Ya jupuk pamer ning kene. Gur slendro asine kok sendu songo. Moji-roji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendangan kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendange sapa Pak Do? Wah, apik kendangane sapa? Ke suarane apik ya? Suarane. Iso nyuwara. Ji ngono ya. Buat tenan Nduk Ken iki muridé Pak Do kendangane wedok lho monggo. Wah, nggih. Kapan-kapan kalau diajari nggih, Pak? Pak Do, wong gur kon ngajari niken ngendang kok terus nyincing cekathok lho Mas aku. Biasanya Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Do lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Mas Ardi ya Klaten. Oh, nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi po? Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah Lah ki mau podang kuning ki mau. Oh, Podang Kuning. Heeh. Ya. Ayo ya Di. Ya berarti saat aku diwarai Mas Ardi ora usah sida Pak Dodo. Oh iya. Lah Pak Dodo kadung ngangen-angen lho. Ndak ra. Pak Dodo lah. Ayo Di, gen marem. Jare bar marahan. Marahan mbek sapa? Iya coba ya apa. Ya, ayo Di anu takono karo Pak Tarmin, dibawani mboten Pak ngono ta. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih matur sembah nuwun Pak. Sik to wong kene tekok urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung mawon. Oh nggih. Oh nggih, ya Allah Pak. Bapake ketok bersinar. Lah kok iso bersinar? Ora ketok blas wis sak lampu. Ya pancen lampu niki padang banget mula awake dhewe mecani kono iki ora pati ketara. Digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Nyuwagake. Kecul sik lagi dangdut. Oh ngoten, siap. Siap. Nah, iki Siap iki diduweti oleh Mbak Elisa napa mboten? Oh iya, sisan. Ayo. Sisan karo sapa? Hana.
per sapa jenenge? Pertiwi. Analoka. Analog Kak. Ayo Ana. Wis Mbak Elisa gak sameri. Gak semering apa? Iki mau kan medune tak gendong, Mbak. Ah. Elisa, aku gendong gak usah wis medune. Gimana? Terjelas apa? Gak usah meri. Berapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan reng. Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya. Itu kakaknya. Mbak Yuku. Piye to mulo? Ketok ayu aku bagus lumrah wong keturunan. Mbak Yu apa? Iki Mbak Yuku. Mbak Tenanan. Mbak Yu IP. Mbak Yu IP. Oh kakak ipar Oh, toh, ya itu kakak mulane. kandung. Beda mulane. Hah? Mbak E bojone. Bojoku aja yo ngene iki, jebles. Lo badi langsung ora Disauri. cetok ORA ora bojomu ora kaya ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Endi ya, Pak? Blegenek. Blegenek. Oh. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke ya ndek lho, Pak. Lah iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah kaya teko ditaplaki. Jo. Amit aja bayi. Bojoku kan yo. Analoka Nggih. Wonogiri ya. Wonogiri. Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri rene cedak to? Lah bocah anggere ora tau main ning Jatiyoso ya ngono iku, Pak. Ngapa? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Hah? Lah kok dadak ning Karangasem. Mobil tinggal kono melu slateran rene 2 jam. Engko mulih 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajal? Tak kira mboten teng Jatiyoso niki wau, Pak. Lah kiramu ning endi? Kula iki teng Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan pri teng Karangasem. Ditakleti karo Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana, mungkin main nggih Mbak, nggih Dik Saras. Tapi di teng Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiyoso gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Oh kanggo sitoke paling. Heeh. Lah bareng kula dugi mriki tak foto. Heeh. Mbak Hana pun teng Nganjuk ah ngono. Lah sing mriko bulikipun WA, bocah ketok pinter kok pekok. Nah iki lek mangkat tanggapan ora numpak Hais ora marem. Oh, iya. Wis ora apa-apa. Ya. Ardi wis siap. Nah, iki. Ya, piye? Lah. Wong telu lah, piye? Masuk kabeh niki, Pak. Aku nek nyawang ini tenan, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Heeh. Aku dadi wong lanang ya duwe anak. Heeh. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. Heeh. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Kowe kok ngelelek bojoku terus tajak selingkuh lho. Waduh. Wani apa piye? Terang-terang. Anak bojoku kae lho. Alah bojoku yo ganteng aku lho, nyapa lho. Ora, Bro. Nek lek ya dhuwur bojoku. Alah nek dawa bojoku. dhuwur nek didekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Ayo, nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaloyoran anggale isih tak sayang. Nopang pengidan anggangku galai narak rasa esok awan nganti wengi. Oper Elisa, Hur harus. Manyen nganti yo kanyewa. Kleyang tak sawang mencok ning apa. Kekencangan rinding saka Oh. Seruing goceng dheweke malih pencokan.
Tetap kapranan Dangdute tetep kendang ciblon. hatiku sayang datang ini sono beka kulo Kur sinden telu. Elisa, Niken dan Hana bukan. Bablaske Sri Huning nganggo jaipong. Sak aramban. Pak Mulyono. Ucin Gunung Tugel, Boyolali. Pak Marsono bilang kenceng Madiun. Nyuwun Sri Huning musika Tuban. Yo. Go.